kaya rumah saku. Lah kok teleke ucek ning. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku makjrit. Lho ini kan gidro-gidro kalau ngompol gara-gara kowe lho cek. Iku obongan Pak Dipateni. Dong. Mboten usah ngidung ya, Nduk. Ya ini kok ya golek ngidung ditinggal turu karo kanca-kanca. Nggih, terus. Dipun minang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki. Nggih. Semangat. Kula kan baten to, Pak. Heeh, Iki tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik ndelok wayang yahene kok urung mulih tibake. Kate iki nenggone ning kono to. Digawe to. Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Wis sandale adik ini kan sapa adikmu kan sing cilik sapa? Dia. Adia kaya Kayak digawe lho ya. Sik cilik iki kudu tirakatan men sok wis dewasa ki. Anu bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono kan lho. Sakit-sakit dahulu, Heeh. Senang-senang kemudian. senang. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, Senang empuh. Lho, piye to kowe kok ora positif thinking ki? Iya. Dadi harus optimis cah bagus aja nganti Lah, mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. Pesimis, mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku Wong perlu, niku perlu. Nikene urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah ki aku kula niku kaget lho. Tak kira Apa? ki niken mau ki wis reneng. Lho, Oh, tibake reneng jeneng kene. Menyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene Genah, cek no. meger-meger sehat Aku no, mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono lho. Tak kira ki wis kondur. Ya No. mak dhewe Nok mah lho, kok. janjiane lek limbukan mudhun ya. Heeh. Ning kan ya atine dhewe iki ra tega. Bener, heeh. Ya Latih toh. gone mergo apa, Nduk? Ya, Mesake Pak mesake Gareng. papa. Oh iya lah kene papah. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Pak Gareng. Aku bapakmu kok ya, Pak. Lho, terus Dik, Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah, Mbah. Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, Reng. Ya. Oh, Jan. Lah apa-apa kok Nranyak. salah, apa-apa salah. Ah, rewel ya sowan Pak Kene Nar. salah kono salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho Nduk iki. Menang-menang aku cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye seneng. Oh, lahire bareng anu ya, bareng reca anu ya, Reca gladak. Asaku. Wah jane mongso gara-gara Nah. kita sayu. Nggih. Kula nderek panjenengan diaturke Sing buat halus mawon. dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sik padha kepareng nenggani. Nah, Nggih, biasane lek ngeten iki kan Heeh. penonton-penonton yang suka lagu-lagu Heeh. alus. Nah, Oh ngono biasanya, ya. Nggih. Karene nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi Met-metan. met-metan. Nggih. Met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Terus aku Teko matematikane pelajaran. ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembangin apa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman? Jineman. Anu langgam mawon. Langgam mawon. Mboten jineman mau to? Jineman to? Anu Sampeyan sapa? Dalange sapa? Dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul. Aku ya gur usul kan ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Ora ya. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih, nggih. Mas aku. Ngapa nduk kena telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke ucek ning. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku makjrit kaya mentok. Coba. Mas aku ilakno. Gah, Wah niken ki bengi iki kaya jane oleh. urek kecing ya. Lah permen karet bar dimut iki kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dicicip. Alah bekase wong ayu padha wae, ayu elek ya entangi turu kecing. Lah Jare sapa? Tangi turu bangga. niken bengi iki jan kaya oleh dolanan mas aku. Hati-hati lho. Hati-hati. Iki cara wayang no. Niken. Lho niken gidro-gidro kalau ngompol gara-gara kowe lho cek mas aku. Napa mboten? Permen karet
ngoten. Dadak kebablasan iki ngopo? Bal kok ngawang iki lho. Ini lho. Ayo Ndang. Dek iki. Lah no dimukno. Mas aku Ngepel ora gatel. Iya no, ngene iki suka parisuka wonten dalem Nah. Pak Nardi. Nggih. Nyoto nek Pak Nardi menika piantun budaya, Nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Setiap Alhamdulillah. awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milem. Lah, zaman karo Abah Kirun. Oh. Karo Apri Mimi. Nggih. Terus karo sapa kae Jainul. Heeh, iki kan Jainal. Manohara. Jainal kan iki. Manohara. Jainul. Nggih. Iki Jainal. Antine ra cetha. Ngomong kok dadak bablas e. Ora apa-apa wong. Ambekan wong Ya ambekan. niki menungso ki Ambekane ngantuk ki jenenge manusiawi ya. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak? Loh, wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Loh iya, ning bengi iki kan sowan rene neh malah eling. Oh, nggih, alhamdulillah. Coba tembangin apa? Manut panjenengan. Langgam, Oh iya no. Nek langgam. Nyemek-nyemek. heeh, enek to langgang nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Enten. Piye? Impenku mawon. Lho. Impenku sing Dek impen ki rena-rena, impen iki. Dek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae. Manut sing pundi Dek iki? mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine mau jam bengi. 1 bisa. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Kuwi mau gaduh. Beh. Iya, sik ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Nek, Mas Nanang. Wo nanang merem. Oh, iya. Saka Nganjuk. Hmm. Kuwi pancen Padha-padha. tau tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih. Engkikipun nanang. Wah, Apa iso ngendang jajale. Nang, Nanang iso ngendang lho cah bagus. alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to. dijawabno. Nanang iso ngedang to Jap Bagus? Ora, ngono. Ya, emang bawani ya kena Mas aku. Dibawani. Bro, niken ki los pokok bengi ki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Eh, Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. ya. Mimpi buruk maksudnya. Mimpi buruk aku sing Dikejar ngarep. setan. Heeh. Iya. Ya, jan. Kiraku kawitan citra Uncek ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek kowe ngono? uncek. Mbak rokok apa uncek? Kok pulen? Pohong to. Hah? Bu, telo ta iki lah, tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, prek kok dawa men. Nano. Kayak uncek. Oh, enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho, Le. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinden nyambi nembang ya boleh. Benten kalih Oke, ri. no. Lho iya no. Kiraku. Terus e. Mereka Niken iki cara wayang napa Cah Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah di dhuwur. Lah napa? Sri Kondo. Ya Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki pawakane miwing mlakune ndangan. Nek ngene iki Halus. moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor iki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Apa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek. aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika ning Wirata jenenge Niken
Salindro. Salindri. Oh, Salindri. Salindro lek kancamu cah blura kaya Salindro ra melu kok. Nggih, Niken Salindri. Niken Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune Jamune sapa to? Nya digawani anu lho. Wis. Iku obongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro ta jenenge. Kandhane anak ini kan mau adike ini kan mau gawa ku lho kobong rasaku. Aku apa aku tahu gak percil dibakar. percil ki mbiyen tau tak bong ning ngene buwi kok endi ki kok endi. Ati kene karpet iki kobong ya. Wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Ngerti. Saponi. Kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok matut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge Tut tok. Rumasaku. Nyapu sing disaponi iki rokok. Ora iki dirang-ireng. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki nek asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asline? Angenteni. Angen. Lah mosok angen. Tanteni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Ayo sing resi lho, lek ra resi bojomu blewak. Terus. Pun Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong. Ngersaken Setya Tuhu kalian Kutut Manggung. Nah, Bagut. heeh. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane niken modele kaya niken iki bojone ngono lho. Ajak gatekne tenang. Lah winten aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger Rase. Terus eling ayen laler tok, Pak. Mulane adusa. Arep makan radus. ngono yahene iki hawane adem ki laler ki ya ndelok wayang. Mboten kula mau ketemplokan. Lek uncek ngono lho, malih laler. Uncek ki rajane laler kok. Aku apa bathang. Ora lah. Ya. Eling ayen taen teni
Kledang kledang lakae Unceke bocahe tibake tak anteni napa impenku? manut panjenengan wong bengi iki sak orarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Wehi kebebasan. Impenku ya kene, tak enteni ya kene. Manut panjenengan. Tak enteni ya. Nggih. Oke. Ya. Aku Salah. Tak enteni sing ndi? Anteni timbuling sila. Nano. Betul. Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek mau bengi kuwi wae lho. Bawane Iya, impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Aku turu ngiler. golek sing pengasih, Ya. Yut. Niken ki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Puncak alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. Ning Dadi apa-apa eneng. kok multimedia. Multimedia. Multifungsi. Yo paling ora Aku cek Inggris oloran. Apa kuwi? Olron. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Lihaten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku wae. Luwih mie goreng, mie rasa. Nggih. Nggih. Luwih mie rasa. Ya. Aduh, Ugi Jaya Mulya akhire mentas sakuran tutup giling tutup popokan ya berkah raya Allahumma amin. Awas.
joget kabeh. Cek raja joget. Videonen kok. Dasar sing joget ya besus sangka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Usus. Besus iki pantes. Sangka kadoan kaya bayangan. Dadi ra ketok kae. Dadi ketok pantes. Ya. Trik, Salah. trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no. Lak tuntak. Niken. Iki acarane pirang-pirang kok niken iki. Iki mau Pak kula mengke badhe mbatur. Men pinarak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinonga. Ya donga-dinonga kaya uncek Mas ya suwe ra petuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah kok aben dina petuk gen TikTok. Aku. Tapi gliak-gliak watone kecandak. Ning sadurunge pundutan menika tetep alus dhisik. Sak ramban mawon nggih. Nggih. Aku kang setya satu. Awet biyen kan saiki kesnya.
Ya. Siap. Mukyanto berkah ing piti ati Tansah tansah limpah kene mega kene